Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula tingali dalu niki nyarang kathah nggih Pak nggih. Ibu nggih kathah, bapak-bapak nggih kathah. Tapi anggenipun uluk salam, anggenipun jawab kok separuh mboten enak. Mila ibu kula aturi setunggalipun lagu kersa mboten? Lagu yang memotivasi kita untuk menjawab salam. Niki lagunipun Nela Karisma. Ibu-ibu tahu Nela Karisma? Nela Karisma itu barang kula lho Bu. Neng seje bapak seje ibu. Lagune ngene. Sayang opo kowe kurang dikon nabi kok nabi iki pentas. Sayang apa kowe krungu ucapan salamku, mengharap jawaban darimu. Sayang tolonglah jawab salamku. Jawabnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin wa ja'alahu imaman lil muttaqin. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'd. Hadratal muhtaramin para alim para kiai, dumateng pangarsanipun sesepuh pini sepuh dalah kasepuhan ingkang tansah kita mulyakaken. Dumateng pejabat pemerintah ingkang rawuh wonten ing dalu punika, ingkang rawuh sinten iki Pak? Pak Lurah rawuh mboten? Pak Kadus. Ini Pak Kadus. Pak Kadus di mana? Ternyata masih muda kayaknya ya. Pak Kadus, Pak RW rawuh mboten? Pak RT ingkang kita hormati, sedumateng bapak-bapak, ibu-ibu sedaya ingkang rawuh wonten ing dalu punika, ingkang tansah kawula hormati saha ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Boten kesupen dumateng grup Rebana ingkang masyaallah anggotanya akeh tenan iki. Niki grup Rebana napa niki Bu? Anggotanya dari yang muda sampai yang grup napa niki grup naminipun Bu? Al-Munirah ingkang kawula tresnani. Alhamdulillah kita syukuri dalu punika kula lan panjenengan sedaya wakil sesarengan kempal wonten ing majelis punika. Mugi-mugi estu-estu anggenipun kula lan panjenengan sedaya kempal tansah pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala lan tansah pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan mugi estu-estu anggenipun kula lan panjenengan sedaya kempal mugi tansah pikantuk barokah. Dipun paringono berkah yuswanipun, dipun paringono berkah rezekinipun, dipun paringono berkah putra wayahipun, lan dipun paringono berkah samudayanipun. Amin Allahumma
Allahumma amin. Para rawuh sedaya kula dherekaken pun ngantuk dereng Ibu. Estu dereng ngantuk. Oke lah kalau begitu. Mila kula jenengan sedaya mangertosi bahwasane nalika kula jenengan sedaya niki urip ning alam donya kepinginipun dipun paringi kehidupan ingkang tentrem, ayem, gemah, ripah, loh sinawi. Kurang kompak. Ning urun sithik ngono kok burine ora gelem nerusi. Ibu kepingine nalika urip nang alam donya dipun paringi tentrem, ayem, gemah, ripah, loh sinawi. Nggih mboten? Kepingine diparingi urip bahagia dunia tok napa bahagia akhirat tok napa bahagia dunia akhirat pilih pundi Bu? Dunia akhirat. Ramang itu sing ra milih niku nggih. Mesti pingine diparingi urip bahagia dunia, bahagia akhirat. Sehingga saking dene ibu-ibu, bapak-bapak dingkian, leres nggih? Bisa dingkian arep dadi sedayu Bantul Yogyakarta. Saking dene ibu-ibu dingkian, bapak-bapak dingkian menginginkan kehidupan yang bahagia dunia akhirat, sehingga tiap hari ora kendak-kendak anggenipun nyuwun dhateng Gusti anggone donga diwangi esuk sore bengi. Leres sirah nyuwun dhateng Gusti Allah le donga bakal salat dongane napa donga sapu jagat. Kepinipun donga sapu jagat napa? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Nek iki aku yo kena Mas. Sing kita yo kena. Ibu nek dilakoke plekak laku. Nek ora dilakoke apal nitih ora mek apal apil. Nek sing tekan bahasa dilakoke plekak laku. Saiki diundang sekali lagi yang kompak ibu nggih. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil ya Allah Gusti, mugi kula dipun paringi bejo donyane, bejo akhir. Rate ya Allah Gusti, mugi kula dipun paringi bagus donyane, bagus akhir. Dan ternyata nalika kula dan saya pengen bagus donyane, pengen bagus akhirate, wakina adaban dipun tebihaken saking siksa geni neraka. Niku ternyata awak dhewe ya kudu berusaha nderek dawuhe Kanjeng Nabi. Lah salah satu dawuhipun Kanjeng Nabi supados kula yen sedaya iso bejo donyane bejo akhirate, nggih menika kula jenengan sedaya kedah gadhahi ingkang naminipun iman. Napa Ibu? Iman. Lah sedangkan yang namanya iman niku dawuh Kanjeng Nabi yazidu wayang tusu. Sing jenenge iman kuwi kadang bertambah, kadang berkurang. Ingkang naminipun iman kadang di atas, kadang di bawah. Ingkang naminipun iman kadang kandel, kadang tipis. Ini betul Bu? Masya Allah. Mula supaya iman kula jenengan sedaya semakin meningkat, semakin di atas saya kandel, maka dari Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi pripun supaya iman kula semakin tinggi, semakin meningkat, wa yazidu bi taat. Kula jenengan sedaya kedah nambahi taat
datang Gusti Allah. Ngerti? Lah taat niku napa? Taat itu cara basane dingkian. Niku napa? Manut derek dawuh Allah, derek dawuh Rasulullah. Nabi larangane Allah, nabi larangane Rasulullah. Dan yang perlu yang sedherek dawuh Allah Rasulullah napa? Iki sing penting kedah kula sampaikan betul panjenengan bab napa? Yaitu salah satunipun bab ibadah sholat. Kenging menapa kula tekanaken dalu niki bab sholat? Karena sholat menika merupakan kunci ibadah. Sholat merupakan inti dari ibadah. Maksudipun nek kapan sholat kula jenengan sedaya sae, monggo ngamal ibadah liyan itu mun sae. Nek kapan kok sholat kula jenengan sedaya awon, cara basa dingkiane kok sholat iki ono. Ngerti nggih? Monggo ngamal ibadah liyan-liyan ugi tumut Allah. Mila kok tak matur dijawab sing jujur rasa isin-isinan. Ibu-ibu ingkang sebelah ngajeng iki salate sampun sae dereng. Sing sebelah mriko salate sampun sae dereng Ibu. Bapak-bapak sebelah kiri sampun sae Pak. Bapak-bapak sebelah kanan sampun sae Pak. Paling kepenak iki koyo sing tengah mriko toko meneng. Sampun sae Bu. Apa napa sae? Iku paling aman ngoten Pak. Paling kepenak iki meneng kaya sebab napa? Arek muni sae nyatane burung ngoten iki. Arek muni durung ndak ketok asli niku paling sae kok meneng ngoten iki. Lah, sakniki salat ingkang sae niku ingkang kados pundi? Salat paling sae sing paling rendah yang perlu kalian diketahui, salat sing paling apik yen kapan 5 wektu dilakoni. Iki wis termasuk salate sae. Lah salat sing boten sae sing kados pundi punyai nek kapan salat 5 wektu kok ana sing bolong. Wonten mboten? Sing salate jlang. Sing kene sing kok jlang. Kompak sithik ngono lho yu. Jling ngono. Salate jlang. Enten mboten sing ngoten niku? Sing jlang sing sebelah pundi? Depan kula apa belakang kula? Apa sing ngarep rasane? Masya Allah, kadang isaan, kadang masih kurang lho Bu. Ibu laturi pakertosan sing sinten tiyange kok gawe senenge wong liya, gawe bungae atine tiyang sanes niku ganjarane padha karo salat sunat 1000 rakaat. Alhamdulillah, Allahumma amin. Pengen boten ganjaran padha karo salat sunat 1000 rakaat? Kalau tinggal dari wajah-wajah yang hadir itu suaping 100 ya rong tahun. Ini boten jenengan gawe bungai wong liya contone nek ompeng neruske kula limanturan kok jenengan gelem neruske atine kula seneng jenengan entuk ganjaran. Kula takon jenengan jawabi kula seneng jenengan entuk ganjaran. Mulai kepengin ganjaran iku diterusake, dijawabi. Oke? Mau lanjut? Kadang isaan, kadang subuhan, kadang enten mboten sing ngoten niku. Sakniki nggih dugi. Sing pundi? Sing pisan apa sing kudungan? Ya Allah, alasane nonton bal-balan. Dilek karo bapane nang. Wis jam 1 golek isaan. Nanggung Pak nanggung kok sik delok meneh ngoten iki. Wis sing bocah nom-noman iki. Akhire bablas nonton bal-balan tekan jam 3 ta Bu. Tekan jam 3 nonton bal-balan terus makan. Akhire tangine jam 09. Ono ora sing ngomong ki nang. Sing pundi? Aku seneng nek karo bapak iki kok niki ku sing sak deret niki.
ibu-ibu kayak ngoten Pak. Masya Allah jam 8 tidak ya bapaknya Pak nih wis jam 8 boleh kisaan tanggung Pak sinetronnya tanggung. Akhirnya bapaknya Masya Allah jam 10 bengi tidak kayak ibunya ini wis jam 10 kok saya diluk meneh dari sinetron Mak Lampir. Ada ibu-ibu nyuwun sewu Pak. Nek misalnya sinetron itu sange bantal karo lembul. Nggih mboten Bu? Ibu tiang nggih ngoten. Masyaallah ngerti-ngerti sare bablas tangi-tangi jam 6 ora isaan ra subuhan. Lagi. Dan ini termasuk sholat kula yang saya mboten sah. Kamu kok sholat niku inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Sing jane salat kanggone wong mukmin niku sampun dituntun akan wekdal-wekdalipun awit subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Niki wajib dilakoni. Mula nek wonten piyantun dingkian, Ibu. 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 Nggih pangapunten Pak, ingkang kula dipanggil ibu nggih pangapunten nggih Pak. Sampun ibu-ibu niku nek boten dipanggil, padahal sok ngomongan dhewe. Benten karo bapak-bapaknya bapak-bapak boten nggih nggih. Ibu. Kula pundi kapan wonten piyantun dingkian. Masya Allah. Nek muni mangkat ngaji sregepet. Sregepet. Saking sregepet mangkat dhisik dhewe, mulih keri dhewe. Sedekah aja gandos. Terkenal ning dusun dingkian paling lomo. Ana bocah yatim ya nyantuni karo maratuwane ya manut. Karo bojone ya kebekti. Ning sayange ora salat. Enten mboten? Enten mboten? Sing pundi? Sing kudu meneh. Allah Masya Allah. Niki mekaten menika sedaya wau ning ora ana gunane nek kapan kok ora nglakoni salat. Ayo padha salat kanggo sambung ning akhirat.
para rawuh sedaya ingkang kula dherekaken mila monggo sesibuk apapun, serepot apapun jangan pernah meninggalkan sholat. Karena temen apa? Awalu ma yus'alu as-sholat, awalu ma yuhasabu as-sholat. Sesuk nalika kula jenengan sesuk ning ngarsane Gusti Allah sing arep ditakoke pertama kali niku bab sholat. Sing arep diitung pertama kali ugi bab sholat. Mila monggo salate dapet-apike nggih. Ibu kula salate aja ngasi ana sing bolong. Nyun sewu Pak. Contone ibu-ibu niki lho Pak. Ane goro-goro lewat ning tanggane Pak. Tanggane ana sing ewuh mantu. Dilala sing jane listrik karo lek tonah. Dikon masak ning nyusarinen ngono. Bagian liwat ngoten nggih dilek-kelek Sri. Wis jam 2 seprapat golek luhuran kok sik nanggung-nanggung kurang sadanan. Akhire liwat-liwat nyogoke geni ngerti-ngerti siang papat. Akhire ora luhuran. Niki jenenge gampang karo salat. Enten mboten? Enten mboten? Saniki ya teko. Mila para rawuh sing kula dherekaken supaya iman kula semakin meningkat, yo salate dapet-apike. Nek kapan salat kula yang selesai imane saya nggak iso ngandelke iman. Lah iman wayang tusul maksiat. Iman iki iso saya sudah saya berkurang nek kapan kula jenengan sedaya nglakoni maksiat. Begitu nglakoni maksiat imane sudah. Lakoni maksiat meneh imane sudah. Semakin sering melakukan maksiat maka sering pula iman kula jenengan saya semakin berkurang. Akhirnya imane saya tipis. Akhirnya suwe-suwe terkikis. Akhirnya sebar terkikis suwe-suwe imane karek kuntal. Dadi ucul. Napa Bu? Ucul. Sapa sing dicoplak ngomongin? Kowe kuntupan suwe coplak. Iki nek kapan kula jeneng lakoni maksiat. Contoh maksiat sing cok ora krasa dilakoni. Napa Ibu? Oh glendem. Gosip. Oh ibu-ibu iki cok seneng glendem. Oh ngoten. Yang sewu anggere glendem seminggu ping pinten. Nek bapak-bapak mboten nggih Pak nggih. Mboten nggih Pak nggih. Sing ngono ya mboten nggih. Mboten nggih. Mboten benten maksude ora nanten. Wis tongkrong karo linting ngono glendel pisan. Masya Allah iki sok ora krasa. Nggih mboten Bu? Nggih mboten Bu. Jane glendeng masyaallah ki jane yo Mak. Siap, ini nggih kathah Bu yang seneng gosip Bu. Masya Allah. Nek maksiat ora krasa napa ngapusi. Cok ngapusi mboten ibu. Oh nggih, ngapusi kalih sinten? Jujur iki bapak ning. Masya Allah. Pantesan bapak iso perdo pas ngapusi ora genah nggih Pak nggih. Ngapusi yo maksiat, contoh sok ora krasa ngapusi karo bapakne wong cetha-cetha. Dompete kuwi sih ana duwite abang siji, biru siji. Lah kok bapakne mulih nyambut gawe dodolan nggo dhuwit 2 juta. Jujur iki kira-kira jenengan ditakoni ibu, "Makne duwite isih kok entek?" Jawabe, "Wasis wong dikiyane." Jare ibu-ibu ngeten Pak, yang bapakne nek mboten ngapusi mboten metu duwite. Nek kula kok monetase mboten disukani ngoten nggih Bu nggih. Dadi bapake sing cok ora ngowahi duit iki jenenge pelit. Nah enten mriki bapak-bapak sing kuwi.
bojone pelit kialah muringan ladenane enten Bu sing ngoten niku Bu saiki nggih dugi garwane sinten garwane lekton bojone lekton jane paling jone wis nasibe kudu kaya ngene duwe bojo kok ora tau seneng mure ngomongane kudu tak trimo bojoku pancen iya wis ben duwe bojo sing ya wis ben sing ngomongane seneng gawe aku susah tapi aku wegah Bulan jadi puji kore ya josok aku sih ya maksiat hindari maksiat itu. Mula masya Allah, nek kapan bulan jenengan sedaya semakin sering melakukan maksiat, maka imannya akan semakin berkurang. Maka ketika berkurang di masa atur iman itu iso muncul nggih. Berarti nek kapan iman itu muncul, iman yang iso nempel. Mula iman kadang nempel, kadang contoh iman sing nempel sing kados mudane iman itu nempel gini iki yang sing iman itu nempel itu kuat terus iki ingat sih dari iki nek mau tekan omah nyuwun sewu kok tekan omah bapakne ngejak kalian iwak kiye itu mboten pasti ngoten iku Pak oh sing sebelah diajak kelompokne kesel nek kesel karo mendeli ngoten iki jadi umane coy pun pakai kita ni mau belum pakai bapak-bapak cici coba nih tadi apalagi ini malam Jumat sunah rasul oh nanggar mangku kok tekan dalam bapaknya diuji coba berarti cedek ini katanya ibu nih apa ibu nih kesal ini mana muncul kok garwane jenengan iku ngedek karo ngesaki ora Pak. Kuwi mane kuandel. Bu, Ibu. Mila kula jenengan sewu kedah dipun mangertos. Yang namanya iman al-iman wal amal qarinan. Iman kalian amal itu selalu berbarengan, tidak bisa dipisahkan. Mulane kapan iman kula jenengan niku sae monggo ngamal ibadah liyane ugi tumut sae. Nek kapan kok iman kula jenengan sedaya Bu olo awon monggo ngamal ibadah liyane Ibu nek kapan kok imane olo kelakuan ya dadi nek imane apik kelakuan yo mesti apik pun ini perlu kita bahas biar ibu-ibu paham ugi bapak-bapak kalau kita yakin ya bapak-bapak ini sampun pintar-pintar ngalim sering pakai bila mau mengemutakan pertama ibu-ibu gimana contoh iman sing olo kelakuan sing olo ini banyak terjadi di kalangan kita tapi kita tidak merasa contoh bertetangga ya begitu sing jane ning dusun ki omahe do jejer nggih
iki. Mula tak matur, nek teng dusun mriki diyan ndak nggih enten sing sok irin-irinan. Sing sok meri-merinan enten mboten. Sing sok serai-serainan enten mboten. Sing sok drengki-drengkinan enten mboten. Sing sok hasut-hasutan enten mboten. Tak rasake kok kene iki kok apa-apa ana nggih Pak. Nek mau enten terus iki. Mula masyaallah niki Bu, contoh wong sing hasut iren dilalak niki mung contoh nggih Bu nggih. Sing kula contoh kene ku lek turun isor langit mriku niku lho. Kalih Siti isor langit mriku niku. Omahe jejeran. Lek Siti kalih sinten Bu? Lek Nur jejeran. Dilalak. Wong pancen lek Nur niku lek nyambut gawe ya petel tenanan dadalane pasar ket esuk tekan sore. Rezekine yo lancar, saking lancare cara basa ndikiane ngasih lancir. Saking lancare alhamdulillah mulai ngedidikake terus ning kutho tuku kalung. Ha kok lek sini melong-melong. Macam-macam jecir bar tuku kalung terus lek ning pasar neh tuku akhiripun saking panas demam panas niku ora iso turu nggih Bu nggih. Dadi ora iso turu mangan ora enak tidur tidak nyenyak. Akhire wong pancen lek nurut sikine sekata. Lek nurut tuku parabola. Aku lek Siti mah tuku paramek. Masya Allah, mumet sirahe Pak. Cara bahasane besian biasa polone cekok mati ngene. Suami mumete tuku paramek, ngombe paramek telung dina mboten mari-mari. Basah ora mari-mari terus sinten Pak Bu sing mumet Bu? Lek Siti. Akhire Lek Siti periksa ning dokter. Basah ning dokter diperiksa deteksi darahnya tinggi. Panasnya 40 derajat. Akhirnya pun bikin Pak dokter Lek Siti kan obat 6 di PKU Jogja. Akhirnya pun S2 Lek Siti obat 6 oleh patang dino. Basah wis oleh patang dino tonggo nedo tilik koncone ngaji selamanan Jumat Kliwon. Lek wong satun yo tuti ngoten nggih. Mbak Sumaro Jodile bareng-bareng rombongane ngoten nggih Bu nggih. Ana Litina, Lian. Jo bareng-bareng tilik. Basa wis tilik Lek Siti ayem rasane. Matur suwun kok do tilik aku. Iya, Lek Siti muga-muga jenengan lek obat nang rasa suwe-suwe mondo. Muga-muga didongak tak dongake sak kanca-kanca ndongake muga-muga ingkang sehat. Pulih kaya mau nek amin ngaten Siti. Basan pun ngoten iku terus Siti kangen. Ha iki mau dolene numpak apa nyater apa? Opata kok engkel. Ora Lek Siti iki mau ora nyater opata. Ning lirene iki nggo motore lekno. Langsung dengar. Aku milik ngerti terus nyari mobil. Iya kok, iya mobil apik tenang gua. Langsung Lek Siti diadani sesek. Angkatane pakai saling sesek diadani dia innalillahi. Gara-gara mikir nek mate tangga direwangi nyawane ora ana. Rugi mboten Bu? Rugi mboten Bu? Kedahe pantes pundi awak dhewe duweni ilmu. Oh iya ya. Hayo wong pancen lek Nur ki nyambut gawe ya pedhel. Sak luruse nek iso apa-apa. Aku
sing Allah kelakuane ya Allah. Le Ibu ning omah ning dalem iki kelakuan sing Allah iman Allah. Ning dalem bojone ya biagus ya nafakoi ya gemar. Pak jenengan tak bilang lho Pak. Nek sing meeting ora bilang. Ya gemar, ya sayang, ya lah ngono kok malah seneng karo bojone tanggane. Enten mboten? Enten mboten? Kula tak matur. Sing kok seneng iren-irenan ibu-ibu napa bapak-bapak? Sing kok seneng madu ibu-ibu napa bapak-bapak? Sing kok seneng nang-nangan ibu-ibu napa bapak-bapak? Sing kok nyenengi bojone tanggane bapak-bapak atau ibu-ibu? Masya Allah, ini juga merupakan iman Allah kelakuan ya Allah. Maka ketika kula jenengan sedaya kepengen iman kula jenengan sedaya semakin meningkat, kelakuan men apik, kelakuan kula jenengan bisa menjadi orang-orang yang mempunyai akhlakul karimah. Mumpun derek, aja nyolong-nyolong derek kok cepet. Aku kan nek dicolong gajah nek nama. Pasang ke status takon iki piye ngomong ditokoni elek tenan. Ibu. Sekarang jadi lho, gara-gara jejere utang-utang. Berikan pengertian. Lah pengertian itu mawi nopo? Mawi ilmu. Kalau kudu aja duwe ilmu. Nek kepengin duwe kelakuan sing apik. Kanjeng Nabi dawuh al-ilmu imamun wal amalu tabi'uhu. Ilmu kuwi dadi imam, amal karek ngetutake. Maka ilmu ini adalah fondasi penting bagi panggilan sedaya. Wong kok duwe ilmu, insyaallah kelakuan sing maune Allah dadi apik. Mula tiyang kok enggak ada ilmu, Allah dawuh, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Gusti Allah badhe ngangkat derajatipun tiang-tiang kang gadhe ilmu, diangkat kanthi beribu-ribu derajat. Tiang kok gadhe ilmu bakal mulya dunyane, mulya akhir. Mula kula tak matur Ibu, pengen boten mulya dunya akhirat. Bapak-bapak pengen boten mulya dunya akhirat. Sing nom-noman pengen mulya dunya akhirat boten? Punyailah ilmu, carilah ilmu sebanyak-banyaknya, tidak ada kata terlambat. Awis tuwa kok yo isin, mboten saya isin nggih mungkin. Wis tuwa ompong yo tetep kewajiban golek ilmu. Mula nek pun sepuh lipatos nyelu pripun carane nderek ngeten iki kegiatan selamanan apa Ibu? Malam Jumat pon ngoten nggih. Jumat Kliwon ngoten nggih. Masya Allah, jenengan derek pengawasan ngeten iki nggih Bu. Jenengan tinggal duduk manis, bapak-bapak juga tinggal duduk manis. Kita kayak pengajian, mbuh mlebu mbuh ora ngilmune tetep entuk ganjaran. Lah kok entuk ngilmu piye nyanyi assalamualaikum sing pojokan mulai. Dulu saking kusui masih jeduk, masang sing ndak ya Mas. Tekan omah takoni karo putune Mbak Uti, mau bunyi nerangke apa lho. Lah kok mbok iki piye to Mbak Uti? Aku ngerti-ngerti aku melek wis rampung.
ganjaran. Sekitar ini orang no wong golek ilmu tiang patus ilmu kok susah betul enten. Tiang asli warnane guya, mesang, sebab orang kelingan utang, orang kelingan susah nih lagi. Bapak itu anaknya seneng karo seneng rakyat tunggu tekan rumah bojone sepet. Dia bener pak. Bojone nyengingin dia lagi. Wes ora tau gelem dandan ambune kias. Mam berambak bawang wis anane ning sok nyentak-nyentak enten mboten Pak? Cerigis enten Pak? Bojone sinten iku? Oh bojone Pak Agus. Masya Allah. Kalau ngaji ini satu kita mendapatkan ilmu, yang kedua juga bisa untuk hiburan. Ya betul. Kok bisa hiburan bagaimana? Karena bertemu dengan orang ketemu orang yang senang itu anaknya hati ini bunga senang ini sebab rokai podo golek ngilmu lah kan kewajiban patos ngilmu ini biasanya namanya jangan nih sampai yang melu urung piro ibu makanya kewajiban golek ngilmu niku ya ambil sing tua sing putune ya kondo ngaji sebab nek bocah anak kok ora gelem ngaji niku dadeke susah wong tuwa nggih mboten Bu anak kok ora gelem ngaji dadi ora ngerti agama enten mboten Bu rene anak-anak nek ngaji angel enten mboten kok anak sing remaja-remaja niki sedeng mboten ngajine nek ketok saka wajah insyaallah do sedek-sedek nggih ra ketemu mangan kok lumayan nek remaja ku yo HP khusuk tapi orang apa ngaji cekelan HP ngomong itu ganjaran pakai kurang 12 HP ya begitu nyanyi assalamualaikum tapi halo sayang lagi apa sayang udah tidur belum sayang ngono nek gelem manggon gelem nunggu ning majelis taklim tetep entuk ganjaran apa meneh gelem ngrungokne ngaji gelem nih, tiang kok ngene mau pelakon bakal bejo dunia nek bejo akhir. Nek anak ora gelem ngaji, ora bakal duweni ilmu agama. Kuwi ndadekake susah wong tuwa. Cobi kita amati. Anak-anak sing nduweni agama dengan kita dulu zaman kita kecil, masya Allah, Bu. Awak dhewe iki biyen nek ana mbah simbah-simbah lenggah. Ngoten niku nggih. Liwat ya nyuwun sewu nderek tapi akhir zaman masya Allah mbah nunggu metek terus anak itu punya gianya enten mboten tinggian putrane sinten anak itu lah kok putranya arah masya Allah ini karena apa? Karena tidak beragama sedangkan yang wajib pulang anak itu wong tua dan wong tua orang mampu pulang gitu maka orang tua wajib akon anake kon padha ngaji putrane dipasrahke Pak Kiai pasrahke Bu Nyani nggih syukur-syukur dipondokke teng pundi Bu Nyai lek pondokke teng luwih teng Gesikan nggih sinten nggih Bu Ofilana karo promosi dipondokke ning luar ning Bu Ofi pondok anak Jaya kena ning Tegarjo ya kena nggih terus sing kericaan ya kena ning Bu Ofi karo sekolah karo mondok ya kena arek ngaji kita tok ya kena arep ngapalke Quran tok ya kena arep ngaji kitab karo ngapalke Quran ya kena anak kok ning pondok masya Allah bojo-bojone wong tuwa kali golek rezeki anake dibolongake ning sakwalike nek anak kok ora duweni agama ora gelem ngaji ndadekke wong tuwa loro atine atiku rasane lara nyawang bocah ra ngerti agama ratu tata krama berarti wajah sodat yo ditinggal
Insyaallah naik putra putri kula yen sedaya kok purun ngaji ndadekake bungahe wong tuwa, bejo-bejone wong tuwa duweni anak gelem ngaji. Lho, sawit sak menika monggo kedah dipun jiak. Mulane anak men do sregep ngaji, putune sregep ngaji ya mbahne wong tuane ya sregep ngaji. Mula setiap selapan ngaten iki Jumat kliwon nggih nggih dilegake ora lega ya dilegak-legake, disempat-sempatake. Sebab napa mumpung awak dhewe diparingi panjang umur. Sesone awak dhewe dipundhut ning ngarsane Gusti Allah, anane gelo karo gelo. Sebab nek kapan wong jenengan sapa ora seneng ngaji, ndak enten mriki yang sing ora seneng ngaji, Bu. Enten mboten, Pak? Nek kon ngaji ora tau gelem makan enten mboten? Ora asane werna-werna. Lah kamu kan Nabi dawuh. Ketika kapan wong jenengan sapa ora seneng ngaji, ora gelem mirenge dawuh kiai, malam yasma'u lil ulama arba'ina yauman tusatul buru. Nanti kapan wong jenengan sedaya 40 hari tidak mendengarkan jauh-jauh para alim ulama, maka bisa menjadikan dosa iso atos apa ulbu atine. Hati kita akan jadi keras. Tiang atos atine mau gampang banget ngelakoni maksiat. Tiang atos atine gampang banget ngelakoni larangane Gusti. Iki lawang sakit mawon sing saged ngaji atine atos ya umburan kok Bu. Nggih mboten Bu, apa meneh kok ora gelem ngaji. Gelem ngaji rada hirip-hirip sithik-sithik. Oleh napa niku siraman rohani kaya to HP. HP kuwi nek ra dicas ya lemot, mbauti mesti lemot mboten tendelak. Tendeluk mboten. Begitu juga wong saleh gelem ngaji ya sithik-sithik hirip-hirip sering mendengarkan dawuh alim ulama. Wong seneng ngaji dadake padhang atine, wong ki ana sing peteng atine, ana sing padhang atine, sing iso dadake padhang atine nek kapan kula jenengan sedaya gelem ngaji. Bu. Mula sing jane ati ya ana sing atos ya ana sing empuk. Lah pripun punyai cara ngempuke ati, ngemeske ati siji kula jenengan sedaya dikathai anggenipun wiridan. Wong kula nggih pun ngaji ngalami dol ngetam kula niku atine tesih atos. Niki men ati kula niku kan saged empuk dos pundi punyai carane kula sedaya diakeh-akehke anggone padha wiridan. Ibu kula tak matur sok sami wiridan mboten. Wiridan bapak-bapak nggih sok wiridan Pak. Sing nomor ya sok wiridan. Wiridan apa? WA. Berapa? Oh wiridan WA. Bapak-bapak ndak bisa wiridan WA Pak. Mboten iki Pak nggih. Mboten benten. Nyen sewu iki wong seneng wiridan. Piantun sing kok seneng wiridan iku ndadeke empuk atine. Wiridan apa Bu? Wiridan maca istighfar, maos kalimah thayyibah, maos sholawat. Niki Mas kula nek napa niki harus mau Jumat kula tadi mboten selamat niki. Pasti ada seperti ini. Lah nek sing dadake sok empuk atine, dakae maca sholawat melu bengak-bengok ora ketemu suara niku blek tak boyine kuwi. Niki wong kok seneng maca sholawat iso empuk atine. Sholawat berjanji, salat mawarni, berni, ibu nggih Ibu. Lah sholawat iku ana sholawat Nabi, sholawat Maria, sholawat kunjinah iki dadake empuk atine. Wong kok ora seneng maca sholawat, enten mboten Pak sing mboten remen mau sholawat Pak. Ora seneng karo wong maca sholawat, ora seneng maca sholawat, kuwi iso dadake gampang muri. Sing kompak gampang muri. Gampang jengkel. Ini kok gampang jengkel, susu iso darah ini, susu darah ini terus dadi setruk. Sebab napa wong gampang jengkel ora seneng maca sholawat, mergo ora seneng maca sholawat. Mergo kurang sholawat. Uripe ora nikmat.
singkang kula dherekaken insyaallah menawi kula yen saya sregep panjenenganipun derek selapana ning kene iso selawatan entuk ilmu nggih nggih dadekke anteng atine ayem atine tiyang kok kadene ilmu iso kanggo naleni iman-iman sing padha ucul iman supaya iso ucul dipun taleni kanthi beto ilmu insyaallah menawi kula yen saya wakat nindakaken dawuh Allah wakat nindakaken dawuh Rasulullah kula yen saya dados golonganipun tiyang-tiyang ingkang beruntung amin Allahumma amin Allahumma amin para muslim kang kula dherekaken saderengipun doa kita usahakan nggih monggo sallallahu Nabi Muhammad sallallahu Nabi Muhammad
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Hamdu yafi'u ni'amahu wa mazidah wa alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhihi wa shukrihi. اللهم انت به وبك المتقين وعلى بك الصالحين وعلى بك الصالحين اللهم انا نعوذ بك من جهل البلاء وبك الشقاء والسوء والقدر وعوذ بك من الشهاده بعد الخير والرياء اللهم انا نسالك حسن الخاتمه ونعوذ بك من سوءها اللهم توفنا على الايمان والتوبه ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. Tetap semantan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.